Action. La ilaha illallah ke bocah kon sinau gaweane apaan bae cepet apa tuku-tuku ning duit terus jam sinau bocah sekolah kok malah ya ini guys kamera rolling Yo. action. Yang man, HP Ya iya itu nih HP bapak tuh ini guli matung nang sawah kok ngasih jeki ngasih koyo kayak lencang kayak malah go selfie orang benar sinau wes Action. ya anak kok bakti beberas sama tua jadi ih pandu ilo itu nah apa teman-teman kan gue sinau mang gue aktif gue selfie jadi duit tuh do ilo Muhammad Rasulullah gue kaya sinau gue browsing main pinter apa priwe ya anak sih jadi gede-gede teman-teman malah mari mau tua priwe do Action. Sino sinau, Pak? Mungkin kan bisik bae. Action. Jan, ya wis ngaprone bapak lu ngomong tuh di disit ya. Pas sinau sing bener awas kowe PR nomor 5 jadi sawah tok. Nebok nang sawah nang sekolah aku. Ki HP nggo browsing ora nggo TikTokan bae, gunak ora TikTokan kowe aduh surung ra kurung sedekal HP. Wengi-wengi yo sinau priwe lho, gila dadi bocah. Kan pinter anjing siji, pinter yang nggo kuat. Ora nggo bapak, bapakmu wis dadi tuang daun iki lho, gila. Action.